Hei, kok malah tenang iki ora Bang. Kayak klambine kayak kotor kayak kena nganumu. Iya. Nek diumbah. Tenang iki tak onekne grandang budal. Mbak ora. Yo Dik, lebokno Dik. Yo lebokno wae mburi buat mburi. Yo njang lek ngono. Wong bajumu sawan kayak oke munggah lho. Lho koplo. Makan diumbah kambingmu iki kotor. Jane lho lek ra diurak-urak dhisik umbah-umbah ndak gelem ki nyapa to. Ya ngono bajune iki kotor. Iya. Ya ngono. Ngene iki aku sing diseneni wong-wong aja dijarak yae. Delon to lek apa jenenge lek radi nganu ki mesti ngono kuwi tenaku ki cah. Manut ora iki? Heh? Ora manut tinggal Kalimantan tenan iki. Kene. Ndang lek iya baru mbah-mbah munggah. Pokoke mbah-mbah dhisik diomongi manut ki ya panggah diunggah nih. Lho. Ndang gek dimarekne. Dada sik arep Mas Riko. Dada pi dada. Hati-hati Mas Riko, ngono lho. Ya. Mati kata. Kalau Makrim malah. Kang mriki Makrim. Lempet-lempet Makrim. Bang Rip. Tampani sik, widake kono sik. Atuh. Tak tumpakne truk, iya. Dang, dek ngono tumpakne truk mam sik. Dang. Wis ndang lho, ayu. Wis. Buka. Lihat kene lho, tak ngakne kene lho. Keluar kene. Dang. Medanmu ndi? Bukono ndi? Arek. Nggih. Oh, enak. Nah, iki. Buat. Bukti. Bece. Bismillah dhisik kok mare Mas Randi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik bima razaqtana wa qina adzab. Bener amin. Kurang bismillah. Wis maam jare apa selalu we. Amin. Wis maam. Kurang bismillah wis mangap ya. Tutup ya. Wis ndang tintakne ya. Depresi lho. Tas sik. Kendang wis mbombat lagi wis kabeh dimbayi. BP tak kei hadiah arep ora? Hadiah apa? Coklat. Hari ini. Wangi, pura-pura apa lagi? Tiga nih. Kasih bilang apa? Iya. Makasih ya. Nah, tiga nih. Wis PP sik kono. Tiga nih ya.
Bebek kamu enggak? Kemunggah. Aku lupa atem. Kebatin. Bro, ngadeg kok. Itu mah kepore nih. Api apa marim? Kuare kuwi ngesor. Wal marim. Kanu gelang ngoten lho. Betul bablasan. Apa kok? Apa ya? Kuantas saya. Wal hari. Heeh. Rit, ngadep rene. Dongkasan yo ngono aja bingung. Oh iya gitu jane. Mange. Munggah truk ket mange. Jungkasan ngono kuwi. Mosok koyo ngene iki kumel iki. Sik to, aja ditutup aku takon. Jungkasan kur aku, Mang. Ah, cuma santai. Menek lho aku kok. Ah, cuma santai napa? Manut ora? Mana ta? Manut. Untune nyandi kuwi. Ah, janjane maklim. Mampu rong. Murung. Wis apa urung awan? Pokoknya mak ini mah bunyi. Oh mambengi mana aku mambengi. Awan mana burung nyambung. Nyambung nek dijak omong. Manut tengok. Manut? Ah. Ora lho. Menenge mangan apa urung awan. Aku repot asan. Tekoni yo. Labine sampe njikokne ngono. Mbak Indi. Ya, Mbak Indi. Mbak Indi Ah. njikokne. Apik klambine. Ah. Apik klambine. Kontan di situ. Mung kera jungkasan to. Kadang Kok rapi piran, lambene selemutan mangan apa iki, Meng? coklat. Mangani coklat ya sapi tisu. Murah gelem sapi tisu. Delok jiwit pipine sik. Ayah. Untune nyandi. Nanti ya. Pecah. Minggu tinggal kapan ada minggu. Gak, aku makan munggah. Ada. Jagongan mudun. Bukan ada jagongan. Mudun sih ya, tenang to. Ah. Jamaah perangku. Kata. Kotor. Enggak usah. Mambengi mangan apa? Deh. Iwak lele enak. Ada enak. Udane tau weres delon. Aku bar belanja kesel. Mau pijeti apa perangku? Itu tekunnya tengah. Nek tangale mau pijeti to. Itu. Cocok. Tetap. Mending. Masuk pesan aku. Bang dan kerja sama dia oh. Rip na tu. Mana betul. Hamen di hame. Mentol. Hamen di. Oi. Ah. Mentol. Mentul. Asam. Iya lah muni asam ya. Sem. Asam. Mentul. Apaan nih yang mentul? Jangan keluar. Apa nih yang mentul? Nak jiwit ini gemes aku. Apa sing lak ngomong mentul? Lu nyapa? Lu ki nyapa? Ngaca. Ngoco. Kuwi nek kocone to. Abane udan. Piye iki? Aku apa minggat di oleh apa ora iki? Boleh. Ora oleh. Nek omah ae Mas ngono lho. Mas. Mentul.